Mas Dawil kasut kula aturi jumeneng menika para-para kawula sampun pepak ander siaga wonten mriki Kang Mas. Monggo Kang Mas Dawil kasut, Kang Mas Dawil kasut. Ya. Ha. Menika iki ketoprak tulung agungan nggih ngeten iki. Kentongane ra digawa lho Kang Mas. Diajeng Wati. Pati ki sing ndi? Yo. Saurana, Nduk. Dawuh katimbalan Kang Mas. Aku teko netepi janjimu rikala semono, Wati. Ana kebedaran janji ngendi ta iki? menapa lho? Biyen sliramu kondo, Kakang. Kowe teko ana ing dina sing tak kandhakake ingkang ateges 7-3-10 lan 8-2-10 lan 6-4-10 malah ngeramal dina kang kepukur. Aku teko netepi janjimu rikala semono, Wati. Enjih monggo Kang Mas. Lah kok malah mulang matematika. Lah iya kok malah ngeramal togel ngono aku ya gumun. Lho rasa iki sambene rena-rena. Pinter ya Mas. Sing penting tindengane Kang Kasmun. Iki karo ngatek apa karo lungguh diajeng? Napa ngajak kula? Iya, jelas. Oh ngoten. Berapapun harganya kau beli. Ora krasa. Saben-saben bawane lekasane kudu saben-saben aja wong manis. Saben-saben ketemu wong ayu, ya Tang. Saben. Ambil suara sa. MC penak ya ra kaya dina iki tenan. Kat esuk garape gendhik, yahene ketoprake metu. Sing tua-tua leren. Saben-saben kelingan sliramu Suarane kok ya empuk ya Mas. kaya ngene wong nandang asmara. Gandrung kalih sinten Kang Mas? Apa tak awakku dhewe Kathah tunggale menika Mas. duh dewa jawataku. Angel iki redakan iki. Lah kok ancek-ancek kotaan lho. Sak mriki lho Mas. Apa Ibu sampun Welase dugi? dirimu kok, Mbak? Welase dirimu kok. Welas sono mring wak mami Besok kapan katekan jejer lan wong ayu umpama nonah kuda tanpa prau
Den pepetri nyidam sari as mara jebule kok ya iso bawa ngono yo alah biasane nyanyine ki Lurah saiki ki ya ngono kuwi kok dasare kok. Elah. Lurah saiki pinter bawa. Ayo Kang Kasmun kok komburi wae. Digarap komburi penake. Ayo. Yuk, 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 ha. Nginang karo ngilo. Susure kolu Walau
Dirasak-rasake jebul ya penak banget Cahayu. Lah nggih. Suaramu ki kok ya jebule pok kaya tela digodhog. Tenan. Tenggodhok. Ora ngira. Telone ganyong lho. Telone ganyong rada legi-legi ning enak. Ora patek empuk. Ora patek empuk. Iya, senengku ya kuwi. Ayo. Heeh, sampean sing beksa. Aku joget ki ya iso ning pekewuh karo kae. Iki syuting ae engko diketokke aku kena elek diprotes. Ora apa-apa. Lah iya. Iya. Nalikan Etok Siti. Op. Rodok digoyang Cahayu, bablas ke dangdut. Iya. Ae. Ye ye ca. Umpama sliramu sekar pelati aku kombangi Damsari. Umpama sliramu margi wong maneh aku gak bakal liwati. Naksen mintange luku semono pripun Kang Mas? setiane hati. Aku mantel neng netra rinoso rasa rasa neng griya